baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Keberkahan bagimu, ketentraman bagimu, kasih sayang Allah Tuhan yang Esa. Moga Allah jadikan keluarga harmonis, syurga yang disegerakan di dunia. Baik di jannati, sakinah mawaddah warahmah. Dua hati kini telah bersatu Revanda moko dumpit saged dipun laksanakaken akad nikah wonten saksi saking pihak calon. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Inna allaha ghafurur rahim. Selanjutnya Bismillahirrahmanirrahim. Keparang matur dumateng Bapak Naib. Kula ngersayo dumateng panjenengan. Kula aturi nikahaken anak kula Arlita Wima Arianti bagi kawula jodohaken kalian Resa Lelangga Mukut Dumpit kanthi mas kawin arupi seperangkat arat salat saha emas 8 gram ingkang sampun katampakaken kelajenganipun kula borongaken dumateng Bapak Naik sacekapipun matur nuwun Pak Anggen panjenengan. Insyaallah tadi bangun sebentar. Mas Revanga Rezel, Revanga moko dumpit. Elok mencernanya di moko dumpit. Selanjutnya dia akan menikahkan anaknya yang bernama Arita Lima Arianti dengan panjenengan. Nanti prosesi akad nikah yang pertama ketika saya panggil kamu itu kami saya bersemangat. Bismillahirrahmanirrahim. Sedrimpun untuk melaksanakan khutbah nikah secara singkat langkung dulu. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله الذي جعل شريعة النكاح العقد المؤمنين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أما بعد فيا أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب من سنتي فليس مني أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفر إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم Saudara Reza Rifangga Moko Dumbi, saya nikahkan saudari Arlita Wima Aryanti binti Sumati dengan engkau yang walinya telah mewakilkan perwaliannya kepada saya dengan mas kawin berupa seperangkat alat sholat dan perhiasan emas 8 gram tunai. Saya terima nikahnya Arlita Wima Aryanti binti Sumati dengan seperangkat alat dengan mas kawin tersebut tunai. Hati kita
batalkan cinta kasih mereka. Oh, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumuntuning Pudyastawa saking panguwasing Gusti ingkang Maha Agung. Hamba Bartaya Pangaribawa ingkang tumanduk dhateng para kawulandhase. Kacana wonten ing kalenggan samangke. Panjenengan sedaya dalasan kula tasih pinaringan kawiwijengan saha linubaraning sih mugrahanipun. Para pinisepuh, sesepuh ingkang hanggung mestuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang kinabekten. Para pangemban-pangembating praja satriyaning negari. Sagung tamu putri mewah kakung ingkang sinubai pakurmatan. Para sanak kadang mudo tumaruna ingkang tansah tinangsul lan raos ing pasdirihan ingkang kula tresnani. Minangkani hawit saking keparengipun Bapak Sumadi, Ibu Wiyanti. Kula sinaraya hambuka wiwaraning sunto minangka pambiwara wonten ing pahargyan prasaja rikalenggahan punika. Noninggih Bapak Sumadi sekalian Ibu Wiyanti. Kepareng netepi saperangan darmaning sepuh. Niwasuta Mahardya Siwi putra putrinipun ingkang asesilih Roro Ayu Erlita Wima Aryani. Ingkang kepareng dawuh kalian putra kakungipun Bapak Suranto, Ibu Nurul Kamsatun. Ingkang kekasih Bagus Resa Repangga Moko Dampi.
wandene rocening adicara prasaja ing pahargyan kalenggahan punika sampun rinumpaka mekaten ingkang sepisan tinarbuka sawaning putra temanten putri saking sasana busana tumujuing sasana pahargyan lenggahing kursi rinengga. Katungka marang ing temanten kagung saking sasana pambusanan tumujuing sasana pahargyan kalajengaken tata upacara lum tinampen temanten kagung. Inggih salajengipun panggihing putra temanten kalajengaken tata cerdas kacar kucur timbangan pangabekten. Adicara salajengipun nggih atur pambagyaharja inggih aturipun Bapa Sumadi kanthi dipun pungkasi panutup pratandha cetha panutuping pahargyan ing siang punika ambek bilih putra temanten kekalih sampun kepareng jumeneng wonten sak ngajenging kori wiwahan ingkang saperlu mutapaken kondhuripun para tamu miras pantes nyuwun tambahing pangestu. Mekaten menggah cak-caknipun adicara pahargyan kalenggahan punika nyuwun puji panjenenganipun mugi tampahing tata cara purwa madya wusana saged lumampah jumbuh kalian rantaman ingin menunggu sagung tamu kepala berkecaan dengan negahan kanti marti baik pergali kulau dari atas. Kagung tamu putri bewah kagung ingkang sinuba ing pakurmatan jumbuh kalian urut roronceneng adicara miwah sampun paripurna anggenipun ngrasuk busana keparenging sedya badhe sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya lenggah ing kursi rengga tindaking putra temanten putri kakanti ibu ama make up kadherekaken patah sakembaran yen cinandra kadya sekar manca warna kang katiuping maruta Thank you.
binarung suaraning pradonga hangrangin hangambar ketawan sekar tejo ana gandha eda hangambar ngedhak jroning pawiwahan Bapa Sumadi. Mulya kawuryan ana teja satunggu punika tejane Sri Atmaja temanten putri. Nenggih Dyahayu Rara Erlita Wima Aryanti. Pating galebyar pating calorot busananing penganten. Lamun kasarutan Yayah Kartika asih pernah. Apa to busanane ngagem cunduk mentul kaeto pepetan alas-alasan tinoto hangimbo megaring pepet pasemon penganten putri ingkang nggoraken asmaning Gusti ingkang akarya jagat seisinipun ing pangajap tansah antuk seseger lahir lan cunduk mentul cacah songo pasemonipun hanyuceni babahan hawa songo inggih piranto sing kawula ukel bokor mengkurep pinajut ing sekar melaku acakrek kawung inggih sesantunipun pengantin putri ingkang badhe sedaya tuhu pring kakung lan boten tumindak sak jawining rangkah tindakan Sri Penganten Putri Hamucang Kangiman lengkeh-lengkeh pindo singa lupa sapecak manu satindak kendel pangudas maraning driya ingkang dereng kawijining lesan wong rantu satria muda kegagalan nolo lulus Raharjo tindakan putra temanten putri ingkang sampun lenggah kanthi hanggono raras pangudas maraning griya semuku ciwa kaya-kaya hangrantu praptaning jejaka muda ingkang dadya gegantelaning nala kanthi hangrantu laksitaning adicara selajengipun inggih menika katur Bapak Dimas Galih Pamungkas mugi kepareng hangandi putra temanten kakung saking sasana pambusanan tumuju ing sasana pahargyan kadherekaken Bapak Suranto sekalian Ibu Nurul Komsatun dalah pangombyong tindaking putra temanten kakung sak marga-marga tansah manggih ing kawilujengan thank you.
sampun satoto titi toto gatining kati putra temanten kakung sampun jumeneng wonten ing samadyaning pahargyan ingkang saperlu badhe netepi toto upacara lung tinampen temanten kakung wandene ingkang kepareng paring pangandika pasrah panjenengan ingkang kinurmatan Bapa Dimas Galih Pamungkas ing mangke badhe katampi Bapa Dr. Andes Sudar, Bapa Dr. Andes Paryono ingkang jumenengipun jinajaran Bapa Sumadi sekalian Ibu Wiyanti. Hamba pilih sampun samekta samudayanipun katur Bapa Dimas Galih Pamungkas papan lan wanci ka semangga agem. Matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konjo panjenenganipun Bapa Sumadi kalian Ibu Wiyanti minangka kadang pisan sutresno ingkang tansah satu kinurmatan kawula ing mriki minangka kadhawuhan saking panjenenganipun Bapa Suranto kalian Ibu Nurul Komsatun supados sulih sarira tinalangi basa kinen haturaken pasrah atur pinanganten temanten kakung mbok bilih wonten ing sarujukan dinten kepenik kepengker kala riyen wonten ing dinten menika miturut rantaman ingkang sampun sarujuk saking kekalih pisan badhe kapanggihaken miturut adat widi widalanan ingkang sampun lumampah wonten ing tlatah mriki. Namung saderengipun kawula ngaturaken punapa ingkang dados atur kawula kepareng kawula ngaturaken munjukaken raos syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat taufik hidayah saha inayahipun sehingga wonten ing titik arek kan siang punika kita sedaya tasih mangempal manunggil wonten ing papan parkiran prasaja menika tansah pinaringan rahayu widodo tebih saking satunggal punapa minangka perwakaning atur ingkang sepindah konjo panjenenganipun Bapa Sumadi kaliyan Ibu Wiyanti ingkang saking kawula minangka saking duta saraya saking panjenenganipun Bapa Suranto kaliyan Ibu Nurul Komsatun ingkang sepindah ngaturaken salam kawilujengan miwah salam taklim kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia salam taklim saking panjenenganipun Bapa Suranto kalian Ibu Nurul Komsatun lumantar kawula kala wau saketa dipun tampi kanthi sukaraning penggalih wonten ing papan pahargyan mriki. Ingkang salajengipun konjo panjenenganipun Bapa Sumadi kalian Ibu Wiyanti sowan kula sak pangombyo miwah duta saraya saking panjenenganipun Bapa Suranto kalian Ibu Nurul mboten wonten sanesipun ugi kejawi netepi punapa ingkang dados sarujuk wonten ing rantaman ingkang sampun dirembak kekalih besan wonten ing dinten kepengker kala wau bilih kawula suwaning mriki badhe masrahaken risang temanten kagung ingkang sesilih Rama Mas Bagus Reza Rifangga moko dompet putra saking panjenenganipun Bapa Suranto kalian Ibu Nurul Komsantun ingkang pidalem saking manukan RT 8 RW 3 Desa Mbanga Kecamatan Bayudono Kabupaten Boyolali ingkang badhe kajatukrama kalian Roro Arlita Wima Aryanti putri saking panjenenganipun Bapa Sumadi kalian Ibu Wiyanti ingkang pidalem saking cethak warung RT 3 RW 3 Jatisari Sambi Boyolali mugia saestu risang temanan kakung kala wau kawula pasrahaken dumateng panjenengan bilih sumangga badhe ingkang badhe kula wentah mugia saged dipun tampi kanthi asta kalih
wonten ing tlatah ing mriki kanthi adat widi-widana ing sampun lumampah wonten ing mriki kanthi salajengipun saking panjenenganipun Bapak Suranto kaliyan Ibu Nurul kagem tandha katresnan anggenipun badhe pepisanan menika wonten redana amplop kalian angsal-angsal awujud majemukan ingkang boten sakit kaula sebataken setunggal bapak setunggal kaula suwun dipuntampi saestu sedaya kala wau mugia ndadosaken rumah keting anggenipun panjenengan kekalih ajeng bebebesanan dumugi sak sae-saenipun sumusuling atur ingkang salajengipun bilih wonten ing dinten Minggu Surya kapek songo jakpeti warso kalih kalih likur sak mangke wanci tabuh songo injang wonten ing rumah makan dua putri Dewi Tumpen panjenipun Bapak Sumadi kalian Ibu Wianti sak kelewangso saestu kaula aturi tindak wonten ing rumah makan dua putri Dewi Tumpen Desa Mbanga sak perlu panjenipun Bapak Suranto kalian Ibu Nurul badhe ngawontenaken upacara adicara ngunduh temantet mugiyo samangke kita sedasa sih pinaringan rahi wilujeng nir ing sambil kala saged kepanggih malih wonten ing adicara ngunduh temanten wonten ing Desa Mbanga dinten Minggu sore kaping 9 Januari warso kalih kalih likur kanthi lumampah sak sasahipun panjenipun Bapak Sumadi kalian Bu Wianti sowan kula sak pangombyong miki mbok bilih sak mangke wonten tindak tanduk kirang trep kirang subasita ngujiwani bojo krami saestu lumantar kaula enten kelepatanipun kathahipun kula nyuwun pangapunten lumeberipun sak mangke wonten ing adicara pahargyan prasaja niki mangke sampun kapaja-paja paripurna kaula sak pangombyong lum badhe nyuwun pamit lumengsir saking tlatah mriki mugiya nyuwun tambahing donga pamuji anggenipun kaula wangsul samangke sageta dipun paring suwan-suwan rahayu dumugi papan panggenan kanthi rahayu wilujeng nirin sami kaya mbok bilih mekaten atur pasrah pinangantan kagung saking panjenenganipun Bapak Bu Suranto kalian Ibu Nurul kom santur lumantar kaula lan hawa bilih anggen kaula matur kathah pepet pepuntenan ing atur kirang trep saha kirang subasita saestu kaula nglenggana kathah kekirang ini pun kaula namung saged ngaturaken agunging samudra paksami mbok bilih mengaten atur saking kaula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur suwun mekaten atur pangandika Bapak Dimas Galih Pamungkas ingkang ngaturaken putra temanten kakung. Kita-kita anggenipun nampi Bapak Sumadi Ibu Wianti lumantar panjenengan ingkang kinurmatan Bapak Dr. Andes Paryono. Papan lan wanci kasemanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. La haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sobi wa mawala hamabang penyanyi pun bersepu ini sepuh mimbah haji sepuh ingkang kinepekten pro priagung tamu kakung mah putri ingkang kinormatan wabil khusus kunjuk rombongan ageng saking keluarga penyanyi pun Bapak Suranto telasan Ibu Nurul Komsatun ingkang mije saking manuan Mbanga Banyudana Boyolali ingkang kula hormati lan kula bekteni. Nyuwun pangapunten paribakso kawula ngadeg cumandraka wonten ngasep njenengan sami awit kawula pinici saking janipun kadang kula pun Bapak Sumadi telasan Ibu Wianti kinen matur wonten ngesanipun
Bopo dimasak rombongan bareng tanggap pangito pasrah ingkang sampun katurhaken. Namung saderengipun sumangga nuwun sareng-sareng kula dherekaken ngaturaken suka syukur alhamdulillah dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu taala awit karana peparing barokah ingkang tansah rumentah dumateng kula lan njenengan sedaya wonten ing siang punika saged nglempak wonten ing sutungipun Adi Mas Sumadi Buyanti ing dukuh cetak warung Desa Jatisari Kecamatan Sambi kanthi kawontenan sehat mboten wonten alangan sunggal menapa. Jangkep moko kali menggah tanggap pangan tiga pasrah ingkang sampun kawedari ngajeng saking penjanipun Bapak Suranto dalasanipun Ibu Nurul Komsatun lumantar penjanipun Bapak Dimasak Klawongso ingkang sepisan maringaken salam taklim ingkang menika kalau tampi kanthi wasilah waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi pandonga lan pangajap saking panjenengan sedaya tansah paring kalwejengan ketentreman lumeri-beripun dumateng panjenenganipun Bapak Sumadi dalasan para sepuh pinisepuh dalasan para roh sedayanipun. Cangkem kok kali bilih rawuh panjenengan sak ruwang kepareng maringaken Sri Penganten Sasilih ingkang asesilih pun bagus Resa Repangga Moko Dompit estu ingkang sampun sarembak wonten ing dinten ingkang kawuri bilih wonten ing kalodhang semya kepareng badhe pun dhawuhaken kalian pun putri panjenenganipun Bapak Sumadi dalasan Ibu Wiyanti ingkang asesilih pun Diayu Roro Arita Wimaryanti ingkang menika pun penganten sasli pun bagus Resa Repangga Moko Dompit kawula tampi kandhasa kekalih kanthi suka rena ing penggalih. Semantun ugi menggah peparing panjenengan arupi majemukan amplop lan peparing sanes-sanesipun ingkang kathah estu panjenenganipun Bapak Sumadi nampi kanthi suka rena ing penggalih lan mugi-mugi sedaya peparing kala wau tinatet dados ngamal kesaenan saking keluarga kang panjenenganipun Bapak Suranto semantun ugi saged ndadosaken anggenipun pepisanan tansah raket rumaket awit dalem mika ngantos sak lami-laminipun. Wonten ingkang ketiga insyaallah mbok bilih ing mangke sedaya ingkang badhe kasametaken kangenipun dawuhipun Sri Penganten kekalih miturut adat widaya-widana ing wonten ing padukan warung Desa Jati sampun sumadyos dayanipun insyaallah daipun prikanten kalih badhe kalaksanan sak gaduk wawinipun panjenenganipun Bapak Sumadi. Kelajenganipun menggah panyuwunipun saking panjenenganipun Bapak Suranto dalasan Ibu. Bilih saksanipun penganten kekalih dados sajodo winjang tanggal 9 Januari 2023 wonten ing perumahan Bangak nggih supadi supados pengantin kekalih pun larapaken insyaallah sedaya badhe pun sendikane nyuwun pantunganipun mugi-mugi sedaya tansah lumampah kanthi sae lancar mboten wonten alangan sunggal punapun. Ingkang kelajenganipun mbok bilih pargian prasaja wonten ing siang punika sampun paripurna kepareng keluarga ageng saking manukan Bangak Banyudana badhe lengser saking Wisma Wiwaha ingkang menika saking panjenenganipun Bapak Sumadi sak Klawongso namung saged nderekaken sugeng kondur mugi-mugi lampah panjenengan awit saking griya Wisma Wiwaha menika ngantos dugi griya swang-swang tansah manggih rayu kalajengan ketentreman boten alangan sunggal punapa semanten ibu sak pengker panjenengan sami mugi-mugi keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sumadi Bu Wiyanti napa dening keluarga ageng ing padukan warung nggih tansah manggih kalwejengan lan ketentreman. Ing akhiripun estu mbok bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya estu kataing kelepatan lumantar kawula panjenenganipun Ibu omahipun Bapak Sumadi telasan Ibu mawantu-wantu nyuwun agung sambut terpaksami ingkang sa ageng-agengipun. Para pinisepuh, para rawuh
lan ugi rombongan ageng ingkang mijih saking Manukan Bangak Banyudana Baya ingkang kurmati mugi keparang sekeca lenggah kanthi mardi kumardikan pangalih ngiras pantes paring pandonga wabil khusus konjuk pengantin kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wabil khusus malih mugi-mugi pargyan prasaja siang punika awit saking para madya ngantos wusananipun tansah manggih rahayu wilujeng sedayanipun. Mekaten kula pribadi ambek bilih menipun nampi kathah ing kelepatan nyuwun pangapunten akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis sabdo pangandika rahayu widodo pangandikanu pangandikanipun kalih priyagung ingkang setunggal paring pangandika pasrah ingkang sawiji paring pangandika panampi sagung tamu ndungkap wahyaning mangsa kala dhawuhing putra pinanganten wandene ingkang kepareng mratitisaken dhawuhing putra pinanganten Ibu Ama Makeup ingkang mondongi kembar mayang Bapak Riyadi mewah bab Ibu Hartati yen cinandra kadi cantoko kang kasrambahing toyo
paripurna dhauping putra pinanganten kanthi lulus raharja kalis ing rubeda. Ingin selajengipun ucapan selamat utawi mangayu bagyo saking para kadang muda-mudi ingkang menika katur Bapak Joko Ginanto pratitya sing lampah kasumanggaaken. Ngaturaken ageng ing panuwun. Ingkang salajengipun ngancik adicara tata cara adat ninggih kacar kucur timbangan pangabekten kunjuk Rama Ibu. Saksampunipun paripurna tata cara adat kalajengaken poto pangeston ingkang sepisan poto pangeston saking keluarga Bapak Suranto. Ingkang angka kalih putu pangeston saking keluarga Bapak Boko Sumadi. Ingkang angka tiga putu pangeston saking para hamong tamu saha para penata tamu lan sagung tamu. Sagung tamu putri mewah kagung ingkang satu kinurmatan. Mugi kepareng nyekecaken lelenggahan kanthi mardika ing penggalih sinambi ngresepi pasugatan awujud campur sari saking sedayu sedayu kula dherekaken Mas Pintor monggo. Yeah.
nyoto sangehing budaya.